Kawistara siyaga hangaye karya hangaye gati wonten ing kalenggahan dalu punika nggih para kadang ingkang mijil saking paguyuban seni Langin Beksan Tri Lestari ingkang mijil saking tlatah Sidomulyo Pule Trenggalek kados pundi menggah olah keridanipun para kadang saking paguyuban seni Langin Beksan Tri Lestari wonten ing kalenggahan dalu menika sumangga dipun pirsani sarengan sinarengan kalian kanca-kanca saking MA Pro Audio kasumanggaaken nuwun. Mangaluri budaya kang adiluhung lumantar para kadang saking Surya Budaya Jerakah inggih menika mangayu bagya wisudan agung para kadang Surya Manunggal Bergodo Loro Manunggal Budaya wilujeng hadirsani spesial buat Mas Gramang.
ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para kadang ingkang tergabung wonten ing paguyuban Langit Beksan. Tri Lestari ingkang mijil saking telatah Sidomulyo Puli Trenggalek ingkang sampun hangaturaken lati beksan wonten ing kaledangan dalu menika. Dumateng para kadang saking Tri Lestari katuran lumengser saking sasana budaya tumuju wonten ing sasana pinaraan kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi hangrantu bebungah nilai saking Dewan Juri ingkang wonten ing kalodhangan dalu menika. Dewan Juri dipun tetuanggani dening panjenenganipun Bapak Joko Edi Karyanto SPD ingkang mijil saking telatah Pule, dipun kabiyantu kalian Ibu Emi Karyawati sarjana seni lan ugi panjenenganipun Bapak Dasmo Dalang Wayang Kulit. Salajengipun nggih ingkang badhe tampil nggih saking paguyuban seni Langit Beksan Kusumo Wibowo ingkang mijil saking telatah Poyong nggih. Sumangga siyaga ing gati sampur kasumadyakaken lan ugi tartamtu kemawon sinambi hangrantu pakurmatan sampur wonten ing dalu menika. Sepindah malih kawula imutaken bilih wonten ing dalu menika mangke turnamen bola voli Kompas Muda Cup ketiga sampun lumebet wonten ing pertandingan oven menika mangke Sikindongko nggih. Purba Pangayuman badhe menjamu utawi badhe pertanding kalian Gemilang saking telatah Tangkil. Wontene lokalipun menika mangke ugi boten kalah serem dados dumateng dulur-dulur monggo ingkang tasih wonten ing Jawi nggih utawi wonten ing dalem enggal-enggal kemawon tumuju wonten ing lapangan amargi wonten ing dalu menika mangke Ganesha saking Karanganyar menika mangke badhe berhadapan kalian Libas saking Kasrepan Jombok. Makaten iki menggah turnamen Kompas Muda Cup ketiga ingkang badhe kaleksanan wonten ing kalodhangan dalu menika. Nggih. Katuran wilujeng dalu dumateng sagung para pilenggah ingkang satuhu dahat kinurmatan. Ingkang angka kalih nggih menika solah kridanipun para kadang ingkang tergabung wonten ing paguyuban seni Langit Beksan Kusumo Wibowo ingkang mijil saking telatah Puyung. Mijilipun para kadang saking paguyuban seni Langit Beksan Kusumo Wibowo saking